Halo kanca-kanca, dino iki aku arep ngejelasake deskripsi busana adat bagian Solo karo kelompokku. Daripada kesuwen, mending nonton wae yuk videone. Halo konco, saiki aku mah jelaske perbedaane blangkon Solo lan blangkon Jogja. Yen blangkon Pakem Solo kuwi ora duweni mondolan, yaiku neng mburi blangkone ora ana tonjolane. Nanging blangkon Jogja yaiku duweni mondolan utawa nonjol neng mburine. Ros melati yaiku rerangkening kembang melati kang lumrahe digunakake dening pengantin. Fungsine minangka tutup sirah, kalung, keris utawa gaman tradisional. Ros melati ngemu tegese pangarep-arep bebrayan kang suci, mulya lan ikhlas. Kula arep nerangake babagan korset. Korset digunakake kanggo nyegah utawa mbatesi gerakan sing nyebabake rasa nyeri. Korset iki duweni tali kanggo nyambungake siji lan sijine kaya manunggaling katresnaning penganten. Dadi aku ning kene nerangake stagen lanang lan wedok. Stagen lanang lan wedok iku padha. Stagen iku iso digulung. Bentuke stagen yaiku dawa lan digunakake ning weteng, bar kuwi dilitke ning mburi. Filosofine yaiku dilambangake usus dawa, tegese tansah sabar. Ning kene kula arep jelaskake babagan stagen jaba lanang. Stagen jaba duweni fungsi kanggo nutupi stagen keturunan lan kanggo sabuk sing dienggo wong lanang kanggo nguatke celana sing digunakake. Supaya jere ora tiba lan supaya weteng ora kembung. Sing arep tak jelaske iki yaiku stagen jaba utawa saka kain sindur. Stagen iki guna nutupi stagen sing ana ning jero lan nambah keindahan. Kali iki kula arep nerangke jarik sing digunakake dening wong lanang. Dadi jarik sing digunakake wong lanang iku diwiru jembar papat. Driji pepintane pun kaping 7 kali lan wirune wong lanang letake ana ing sebelah lengan. Jadi ning kene aku nerangke babagan jarik temanten putri. Tumrap temanten putri model wirune beda karo temanten lanang. Ombol wirune mung sekitar 2 driji mawon banjur dilipat ning arah tengen ping 7 kali lipatan. Makna saka jarik yaiku ora gampang meri lan filosofine bakal ndadekke sing nganggo wong ngati-ngati nalika mlaku. Iku salah siji pusaka tradisional Jawa kang wis dikenal ampuh. Keris nuduhake kegagahan lan kesaktine tumrap wong lanang. Yen mung kanggo aksesoris, keris sing digunakake keris palsu sing digawe saka kayu sing diukir meh padha kalian keris asli lan dibungkus ing wadah keris. Keris Solo iku ora nggawa kebudayaan Mataram, dadine luwih rapi. Sarung keris Solo gunakake emas kang nunjukake kerajaan Solo makmur lan mulia. Dadine keris sing digunakake luwih nunjukake segi estetikane. Sapu iku digunakake kanggo pelengkap busana adat pengantin putra Solo. Kula arep jelasake babagan selop pengantin putri. Kangge mbedakaken kalian pengantin lanang, selop pengantin putri umumipun gedhe tumit ing pungkasaning sepatunipun. Biasane corak lan warna selop sami kalian busana ingkang dipunagem. Kula ning kene arep jelasake ngenani selop manten lanang. Biasane manten lanang uga migunakake selop dadi kasute. Warna selop biasane seragam karo busana dhuwuran.
Banjur ana kalung sungsun sing bersusun telu kang dadi simbol saka telu fase kauripan kang kudu dalu dinding siji wadon. Tata rias lan busana paes ageng gelang kang dienggo pengantin wadon duweni bentuk bulet ora pedhot. Simbol saka cinta abadi antara pengantin wadon lan pengantin lanang. Klambi nikah adat Solo duweni akeh atribut sing kanggo gawe pelengkap ning antarane ana atribut klambi nikah lanang ana ki blangkon. Blangkon ki penutup sirah. Blangkon duwe gawe ki saka lilitan kain batik dadi koyok mirip topi. Tapi menarik ning jero masyarakat Jawa kuwi blangkon duweni makna filosofi, yaiku berupa ya pengharapan lan nilai-nilai urip. Terus ana beskap sing koyok atasan padha koyok jas, tapi gak ono krah lipat, mbek akeh kancing sing dikaitke nyamping. Busana ingkang dipunaken pengantin Solo inggih menika kebaya ingkang kadamel saking bludruk kandel. Dawanipun biasanipun tekan dengkul. Kebaya bludruk iki uga dihias nganggo sulaman emas. Motif inggih menika tetutuan ingkang tansah dipungayutaken minangka pralambang kesanimbungan saha caket kaliyan alam mliginipun bumi. Sing unik saka kebaya iki yaiku tambahan saka kain utawa sing asring diarani bev sing dadi ciri khas saka kebaya Kutu Baru. Ing perangan iki pengantin biasane nganggo bros sing warnane emas sing cocok karo sulaman ing sandangan dadi